Ya. Iki radio 5 dipancarke ngono ke 5 gagang pring. Ojo ngalur, ojo ngidul, neng kene ae. Kula Mas Amir, kula saiki panjenengan tejengkang neng paret. Sing bayari sapa? Angel. Aduh, kesel. Denger radio dulu lah. Radio 5 Telulang FM. Aku mau request dulu. Telepon dulu lah. Halo? Nggih, jenenge sapa? Neng endi kuwi? Ya, iki aku Dokter Clarissa. Mau kirim salam, Mas. Ya wis, kuwi ngirim salam kanggo sapa? Kanggo kanca-kanca kula sing ning Martapura. Nggih. Semoga sehat kabeh, terus sukses, kerjaannya lancar kabeh, wis ngono wae. Jaluk lagu apa? Oh iya, Mas. Aku arep request lagu. Judulnya Begadang teko The Police. Hah? Opo to? Piye to, Mbak? Begadang iku lagune Mas Ajoma karo Soneta. Ning YouTube, Mas. Enak. Delok ning YouTube pasti enak. Yo wis, tak cari ning YouTube. Ya wis ngono wae. Matur suwun, Mas. Begadang The Police.